Wes ngen pijet lho. Heeh, nak kamu. Atau Mbak anu, Mbak Dinda mau minta lagu apa? Minta lagu Hah? Wiwo the Talk. Apa serampan? Flee of the Talk. Sabar. Oh iya. Sayang ngapunten saestu yen tering saged nuruti apa karamu ari sesane ana ditaliyane kata upayane kok Mbak Manten iki mau nyuwun lagune Sabar. sayang Wis to, wis to, wis. Kok panggah. enak to Wong panggah ngono kancane karo tim tukang gawa sego nyuwun lagune kawin kontrak. Ha. terlanjur cinta mati di kalian kesayang izinkan cinta ini bisa berpanjang tak ada lagi istilah kawin kontrakan Berapapun mas kawin akan ku bayar kontan. Jeng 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 jeng. terus apa nih? Wis ya kuwi rong lagu kuwi lho. Nah ya wes Loh. Masukku dinyanyekne gak iki mau tabuhane kethek ogleng ngene iki yo. lah kan wes sabar wes dipinangkani kawin kontrak dipinangkani Maksudku dengan lagu dan musik yang indah. ada permintaan juga Apa? selindutan Selindutan ya. aku emah Aku rasuti kulino ning kontrakan. Ora. Ya, sabar minangkani dulu baru kita kawin. minangkani sabar, Sabar. dulu. Mau sendiri atau mau sama teman-teman? Ada. Ini kan salin trio. Ya.
Kaya enek mayang karai karo bose dhewe nek kaya ngono lho ketegan ngono.